Halo dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dulur-dulur? Muga-muga dina iki apik-apik kabeh ya dulur-dulur ya. Iki aku neng ngarepan dulur, neng ngarepan gek iki arep golek sayuran ya. Tapi sayuran iki rada jadul dulur ya. Dadi sayure sing arep tak goleki iki kaya ngene iki wite dulur ya. Tapi iki kudu godhonge lho dulur. Sing arep tak sayur, sing arep tak emek iki bijine dulur ya. Dadi wohe kuwi kaya kacang ning gedhe dulur. Gedhe tur kulite kuwi daginge rada kandel. Nah, sing arep dimasak, arep disayur dina iki yaiku kaya ngene iki dulur. Iki jenenge bengok dulur. Dadi sing arep dimek iki biji bengok ge wite ya kaya ngene iki ya. Nah, sing mrambat ning dhuwur ning nggon wit jambu iki wohe ya kaya ngene iki. Nah, iki engko nek wis dimek ya dulur, nek wis dimek iki engko digodhog. Dadi digodhog sik gek engko digodhog terus diilangi kulite jero ya. Dadi kulit jero diilangi terus engko dikum sedelet terus engko di sayur ya dulur ya. Nah saiki dimek sithik ya dulur ya. Dadi biji bengok utawa bengok iki ya kaya ngene iki ya dulur ya. Engko piye carane nyayure iki engko ayo do di delok ya dulur ya. Delok terus diikuti kaya ngopo nek disayur kayak engko dienggo lawuh mam utawa jangane engko iki dienggo lawuh mam ya dulur ya. Nah, saka cedhak biji bengok iki kaya ngene iki dulur ya. Dadi sing dimek nek arep disayuri ya sing rada enom kaya ngene iki. Ora sing wis ireng ya dulur, nek wis tuwa wis garing kan ireng. Nek sing wis tuwa wis garing ireng kae dienggo gawe tempe bengok ya dulur ya. Nah, iki ceritane wis bar digodhog dulur, wis bar digodhog. Terus iki dikum nganggo banyu ya, dikum nganggo banyu. Terus karo dipisahke ya. Dadi eneng warna telu dulur ya. Kulite njaba, terus isine, terus kulit isi jero dulur-dulur ya. Dadi dipisahke antara telu kuwi. Nah, dadi wadahe kulit jero kuwi iki kaya ngene iki dulur ya. Dadi rada atos ya iki. Iki dadi buntele isine lho, buntele isine kaya ngene iki. Iki kudu dijikok. Dadi gur dijikok daginge njaba tok. Nek iki ora dijikok, iki atos dulur ya engko. Dadi kudu dijikok kulite isine jero terus sing digunakake engko sing disayur iki kulite sing njaba iki dulur kaya ngene iki ya. Ah iki sing urung dionceki sing isih liwatan ya. Nah, ngene iki isine dijikok terus buntele isine iki sing rada klamate iki lho dulur. Nah, iki kan rada atos ya dulur ya. Atos sing kuwi kan dijikok dadine diguang. Sing dijikok engko sing dijangan, sing disayur isine karo kulite sing njaba. Dadi engko iki arep jangan santen dulur ya. Engko arep jangan santen iki dikum ngene sik supaya men rada empuk. Terus engko tinggal marut kambil kayak di santen ya. Nah, saiki iki proses gawe santen dulur ya. Prosese kambil diparut sik ya kabeh nganggo manual iki lho. Sekarang ya desa iki wis ora nganggo mesin ya. Nganggo parute nganggo kayu ngene iki ya. Di kabeh serba alami nganggo tangan ya dulur, ora ana sing nganggo mesin. Tapi nek menurutku kabeh sing nganggo tangan sing manual kuwi engko rasane hasile kuwi malah enak ya daripada sing kabeh nganggo mesin. Menurut aku ya lho ya.
Nah, iki lemarut wis rampung dulur, iki dari diperes ya. Peres santene men metu dulur-dulur ya. Ya maklum dulur iki, maaf ya iki posisine dapure rada peteng. Mergo ya lampune ya wis diurepe gitu, tapi lampune ya kurang pasang. Terus dapure ya peteng jadi dimaklumi videone rada peteng dulur ya. Nah, proses penyampaian wis rampung, saiki dulur ya, benike iki dikumbah sik, dikumbah nganggo banyu sing resik antara daging benike sing dikukus karo isine kabeh dikumbah ya dulu ya. Terus itu dipotong-potong dan potongannya cilik-cilik ya. Yang penting dikumbah sik dulu. Jadi apa-apa sakdurunge jangan kuwi ya, sayur-sayuran kuwi kudu dikumbah resik ya dulur. Nah, nek wis dikumbah resik terus benguke sing kaya tak omongke mau ya lur dipotong-potong cendak-cendak ya. Sekitar 2 cm, 1,5 cm. Ya ora kudu padha lur, sekitar kuwi wae. Sing penting dipotong-potong cendak-cendak ya. Men le mamah kuwi lho lur, le ngemplok kuwi kan ora rekoso ya penak. Asline kan dawa-dawa iki ya ora apa-apa diutuhke. Tapi nek cilik-cilik cendak-cendak kan le ngemplok iki luwih kepenak ya lur. Le mangan iki lho lur, kan luwih kepenak. Nek wis rampung le ngiris-iris benguke terus gawe bumbune dulur. Bumbune ya rempah-rempah ya dulur ya, ning brambang ning pokoke nek kaya nek jangan santen ya bumbune lho. Oke lor iki bumbune wis dadi. Terus engko gari santene disuntak ning nggon wajan. Terus engko bumbune terus disuntak ya deleh nggon santen. Terus karo dipanasi ya, kompore diuripke. Terus engko nek wis umum lho, nek wis kira-kira rada umum kae terus engko dilebokke sing jenenge sayure benguk mau ya lur ya. Nah, iki wajane lur, terus santene disuntak ya. Suntak terus bumbune engko terus diuripe kompore karo digeneni ya dulur ya. Nah, nek wis santene iki panas terus rada jumbul-jumbul iki lho santene lho. Rada ketok erek umum kuwi terus benguke utawa biji benguke karo kulite ya, kulit njaba kuwi dilebokke lur karo diudak. Terus dadi nek santen kan kudu karo diudak to lur, karo diudak men ra mbludak karo santene iki men ora apa ya kenthel wae ya lur. Kuwi kudu diudak terus. Jadi begitu umum diudak, begitu umum diudak, ngono terus lur. Alhamdulillah dulur-dulur, jangan benguke wis mateng. Wis siap tinggo lawuh ya, siap tinggo mangan utawa tinggo madang utawa tinggo apa lah, tinggo makan malam utawa ya wis kok ngene iki lur. Sayur desa, sayur jadul sing enenge minggur ning desa, mungkin ning kota-kota iki jarang ana wong ngene iki. Tapi nek aku yo jangan kok ngene iki sayur kok ngene iki wis enak lur. Wis pokoke tinggo lawuh mangan iki ya wis mantep ya kan karang wong desa iki ya kok ngene iki lur. Jangan-jangan utawa sayur-sayur sing arek dimasak kuwi rasah tuku ning bakul ya, dadi ngandalke sing ditandur ning ngandi-ngandi omah kuwi wae.
ya engko nek ganti-ganti lur, engko kadang ya engko kates, engko kadang godhong kates, engko ya kadang godhong telo karet, engko kadang ya mbang gedang utawa jantung pisang kuwi ya lur, engko ya ganti-ganti dadi ora mung bengok kuwi terus-terusan ya jeleh lur. Oke lur, iki jangane wis mateng ya. Kayak iki ya wis wayahe wis sore, wis wayahe pemakan sore. Iki jangane bengok mau sing wis mateng ya. Kayak iki ayo dadi ciduk, kayak engko nggo lawuh sego ya dulur ya. Nah iki ngene iki engko dilawuhi apa lur, engko gereh apa-apa. Iki sego mau esuk ya eneng lur, kayak sing sego anyar iki nang Magicom yo ana gari milih. Tapi nek aku biasane milih sing adem ya lur. Kayak iki eneng kerupuk yo an kok kena nggo lawuh. Dadi nek sego iki aku pilih sing adem lur. Kadang ning Magicom tak jikuk kayak tak adem ke sithik ya. Nah iki gereh lur. Iki gereh sing nek jangan santen kaya jangan bengok ini iki nek dilawuhi gereh iki enak lur. Gek gereh iki mau diwadahi plastik iki men ra mlempem lur, men ra alet lur. Awet renyahe. Oke lur, saiki waktune madang ya lur. Utawa makan. Iki ora lali teh iki teh campur jeruk utawa lemon tea lho. Iki segane nganggo sego sing adem iki lho, maneman ya. Maneman balane diguang. Tur segane sing panas nggon Magicom iki ya emen. Terus lali kerupuke. Lawe kerupuke lho. Terus iki lho. Gereh iki lho. Gereh. Wingi, bayam wingi. Iki diwadahi plastik iki men ra mlempem. Men renyah ya. Iki sayur bengok utawa jangan bengok ini terus karo gereh cocok lah. Harap era lali lho. Lupa lalu gereh. Ya sing iki lho nek desa iki panganane sederhana. Oke dulur, dadi ngono kuwi ya video dina iki tentang jangan bengok utawa sayur biji bengok ya, sing sayuran jadul sing onone mungkin sing ning desa-desa ya, nek kota-kota mungkin ra ono ya. Ngoten iku mawon, matur nuwun karo sedulur-sedulur sing wis subscribe, sing wis komen, sing wis jempol ya. Ketemu maneh karo video-videoku sing liyane ya. Dulur ya.
Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita wis wis anyep lho. Wis gawe ket mau.